tuku barang. Jujur. Sarawita utawa Bilung? Kula bos e. Kadang dawuh bos. Kang Togok. Ngopo Lung? Iki Togok Bilung cara ngendi? Iki Togok Bilung biyen kagungane Ki Sena Nugroho. Hae Togok. Heeh. Apik ya Gak? Iya. Ngono to Lung? Iya Gak. Ora tek suaramu kok alus men kok Lung. Ayo piye? Anane yo ngene ta Gak? Tak terima Gak. Hus. Bilung kok urupane kaya cindil. Nek tak mamu ay. Aduh Gak, aduh. Lara tenan Gak, lara tenan. Hajalah. Hah. Oh, iki goblok. Piye? Nah, ngaturaken kawuningan kelawan kedrawasan ngene lho. Diarani kawuningan kedrawasan ning ngopo? Salebetipun kula menika njagi wonten ing Praja Ngalengka. Njur piye? Lah menika. Aduh. Lama-lama otakku koclak. Pripun sinuwun Man Patih Prasta Man? Mbok ora ae bae. Iki wis meh subuh. Oh, ladalah. Hus. Wonten dawuh tinimbalan anak Mas Dasamuka. Anggenipun kula menika dados nalendra manggen wonten ing negari Ngalengka Diraja Man Patih Man. Kula mboten kurang sekamu barang, bandane kula mambrah-mambrah. Kawula pirang-pirang Togok. Pun. Paran pawartane piye? Negara Ngalengka Diraja apa wis kelakon adem ayem gemah ripah kerta tata turah harja apa ora kok? Wah, nggih. Negari Ngalengka menika mboten wonten setunggal ingkang saged ngalaken kridanipun panjenengan. Ngono to, Lung? Iya, Gak. Ora tek suaramu kok alus men kok, Lung. Ayo piye? Anane yo ngene ta, Gak. Tak terima Gak. Wis muga-muga. Hus. Lho iya. Hus matamu. Oh nggih. Mbok lungguhmu ning isor. Mboten ketok kanclep ndak niku. Mboten ketok sinuwun. Oh iya. Hus. Bilung kok urupane kaya cindil. Nek tak mamu ay. Aduh, Gak, aduh. Lara tenan, Gak, lara tenan. Hajalah. Hah. Oh, iki goblok. Pripun sinuwun? Ora pripun kok. Gong, pun, Lung. Lun. Waktu dina iki aku bakal nggelar jajan. Gong. Nggih. Sapa sing wani karo Prabu Dasamuka? Gong. Nggih. Wong ning alam donya ora ana sing sektine ngungkuli Prabu Dasamuka. Gong. Nggih. Resi Subali nyatane wis paring wujuding aji panca sunya kelawan aku, Gong. Nggih. Mula kang saka iku, Gong. Nggih. Iki kepiye to jane? Dilo-dilo kok. Gak nggih. Gak nggih. Sembarang. Jujur. Wih lah. Aku arep goleki ratu-ratu telukan, Gong. Nggih. Sapa wae sing wani karo Prabu Dasamuka? Tak bedah negarane, Gong. Nggih. Waduh, ketiwasan sinuwun. Sapa kae? Oh, dalah kitong kitang. Oh, dalah. Wah.
ing alis resang maweng gandrung sabarang kadulur-dulur ukir moyang mayik saking Dias Balimon Marica, oh lah dalam matamu kuwi. Drumujuk tanpa larapan, tuku bubur nggo gawe sarapan. Wah, banyol. Ricik rinjang gek. Bendong kirik wadahi keranjang gek. Kok kiri ke sapa? Ayo sukir wae. Aja kae kancaku. Yo kancaku barang. Jujur. Ana apa? Marica. Wah, ngaturaken kawuningan kawen ketrawasan lu. Wah, Cik Togit. Kowe nek ngomong sak wut matamu goblok. Ana apa? Ini malah gayeng-gayeng isuk-isuk ngeten iki. Wot. Piye? Nah, ngaturaken kawuningan kelawan kedrawasan ngene lho. Diarani kawuningan kedrawasan ning apa? Salebetipun kula menika njagi wonten ing Praja Ngalengka. Njur piye? Lah menika. Aduh. Lama-lama otakku koclak. Ngaturaken duta Panglawung sinuwun. Diarani duta Panglawung ning apa? Duta Panglawung menika anggenipun kula njagi wonten ing tata raharjaning Samudra Hindi negari Ngalengka diraja menika dinten samangke banjir bandang. Piye? Ngalengka banjir bandang. Iya. Kok iso? Kok iso Ngalengka banjir bandang ki sapa sing dalari? Nun pangapunten. Miturut kabar ingkang kawula tampi ingkang jalari negari Ngalengka diraja menika banjir bandang. Ngastanipun Prabu Harjuna Sasarabau ingkang dinten samangke Triwik Rama mbendung Samudra Hindi. Samudra Hindi kagem lelumban Dewi Citrawati. Dinten samangke malah negara Ngalengka diraja banjir bandang keparat Harjuna Sasawedian. Aduh. Ayo. Sing jalari Harjuna Sasra. Inggih sinuwun. Wela taala. Lho kok malah lelumban kok ning Samudra Hindi ngono tegese piye? Karepe Sasrabau iki kepiye to? Pamer ilmu ngono. Nggih, kirangan nggih kula piyambak mboten ngertos. Ananging sampun terjadi banjir bandang. Ngantos para kawula saking negari Ngalengka diraja telas sedaya. Nuwun dawuh Golek perkara karo Dasamuka kae. Jenenge Harjuna Sasrabau golek perkara karo Prabu Dasamuka. Man Patih Prasta. Nun wonten dawuh timbalan anak Mas Dasamuka. Mboten usah kula ambali pisan meneh. Sampeyan pun mireng piyambak to. Nyatanipun negari Ngalengka diraja kobong, negari Ngalengka diraja banjir. Saka dayane Prabu Harjuna Sasrabau. Man Patih, nuwun kula. Isu badhe kula tutup ngangge tindakan. Wekdal setengah jam kula nyuwun tulung kritaken Pradyabala saking negari Ngalengka diraja. Nggih, ngestaken dawuh. nanging nunggu adzan subuh riyin nggih, Bos.
Tinimbang mangke budalan terus kendek malah mboten sae. Adan bos, adan. Yo setengah 5. Leren nggih. Leren. Mundur. Oh iya, siap. Leren adan ngobaradan budalan. Nggih.